Yo. Bang, singkatan dong. Ayo singkatan. Ayo. Orang bajiko. Orang bajiko. Orang bajiko. Ayo wes susu guyon cepet diangkat. Ayo cok guyon rek. Ngamarin tang wes. Ayo Dut. Ake. Iya. 10. Alhamdulillah ya wis. Ayo ngenteni lagi ning jopo rek, ngenteni lagi. Ayo. Ayo wis. Ayo. Bareng. Orang bajiko. Guys, nusin aku mana guys? Halo guys. Nusin aku mana guys? Oh, alhamdulillah ya Allah. Guys, Ketendus guys. Alhamdulillahirabbil alamin guys. Raja sodok guys. Aimu Raja sodok guys. Halo guys. Ayo saudara. Anak guys rokok. Ketut, arek gendeng iki. Yo, iki arek edan iki. Ayo mam. Ayo. Halo. Ayo gas. Oh, alah boy ini. Ayo. Kosong deh. Ayo. Tarik dulu. Ayo cukup to ae gigi. Ayo. Kiwi. Ayo bisa jalan. Langsung ini saya. Langsung Mam. Ayo. Ayo wes. Ayo. Ojo enak. Ayo. Lambat situ. Bud ini ada apa Bud? Ya lagi tonton. Aku nari iki kok. Buang ya. Bajingan nih, bajingan. Orang bajiko. Ayo. Orang bajiko. Ayo. Ini lagi Selamat malam Gus. Kawan mulai nih wali bulan kacai ngawuri awetan di tablet kawan depan mau dicoba. Orang bajiko. Nih. Yo. Ayo kafe wes. Yo, kan dure kono lho, kan dure bok, tutup persen bok wes. Yo. Ayo. Orang bajiko.
Wangi, tenang. Semangat ono. Ayo rambat dito. Iwa ede. Iwa ede. Ayo sedodono wis, Har. Ayo. Ayo dasar nono. Dro. Ayo wis, Cuk. Ayo. Ayo Mas Panuni. Yo. Wis kabeh undane langsung lur, Pak. Ayo. Yes, ayo. Kita balik. Ayo. Rambat dito. Hah? Iya, alhamdulillah Ustaz. Isi biro Ustaz. Alhamdulillah Ustaz. Ayo, Ayo ben. saya mau di sangkin wis. No. Iya. Tokono wis iku mau. Iya, alhamdulillah Ustaz. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Alamin. Total Tanya suwi. Jos. Oke. Semangat. Semangat, Bro. Aku udah semangat tenan iki. Ayo.